Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare, Cah? Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah, Pak. Saya sehat. Ngene, ketemu meneh karo Pak Johan ing kelas Moyo. Nah, kelas Moyo iki, dina iki Pak Johan bakal nadarake babagan unggah-ungguh basa Jawa. Materi iki manfaat kanggo kabeh wae. Monggo salah siji mimpin donga. Mbak Endang Palupi monggo dipimpin donga. Nggih, matur nuwun. Ya, ngene iki lho, Cah. Wis awan-awan, bar istirahat terus sinyale pedhot ya ngene iki biasa ya. Biasa wae. Sadurunge diwiwiti sadurunge diwiwiti Bapak bakal ngecek kesiapane awakmu kabeh ya. Endang Suparmi. Siap, Pak. Hadir. Enten. Koneksine apik? Jos, Pak. Sae. Iki Bu Kunaniyah wis, Mbak Linda wis, Mbak Laili wis, prihatin Adi. Piye koneksine? Aman Pak, aman jaya. Alhamdulillah. Jadi ing kene kita alhamdulillah iso lancar kabeh. Muga-muga iki mengko iso tutup kanthi lancar. Oh iya, iki mau aku nyinggung babagan unggah-ungguh basa Jawa, Cah. Unggah-ungguh basa Jawa. Dadi sing dipelajari iki babagan unggah-ungguh. Kira-kira unggah-ungguh kuwi apa ya? Coba Mbak Endang Suparmi. Kula, Pak, napa nggih unggah-ungguh niku tata krama napa-napa nggih, Pak? Unggah-ungguh iku babagan tata krama. Nah, biasanya Mbak Endang Suparmi nek griya karo bapak ibuke diwarai unggah-ungguh napa mboten? Nggih, sekedhik-sekedhik, Pak. Lah bapak kali bu kula niku SD mboten tutuk niku, Pak. Namung tiang tani nggih ngoten nika sagete nggih. Lah, ora kudu lulusan sarjana, ora kudu lulusan sing gedhe doktor profesor, wong tua kaya bae sing penting ngajari marang anake babagan tata krama. Gak apa-apa. Titik mboko titik biasane dadi apik. Nah, kaya wong belajar numpak sepeda nuntun dhisik, bar nuntun ku ditumpaki alon-alon karo jinjit, engko iso. Matur nuwun Mbak Endang. Terus Pak. Mbak Kartika, yen nek omah diwarai apa karo bapak ibuke? Diwuruki apa? Babagan tata krama, babagan unggah-ungguh? Nggih, Pak. Menawi nika nek badhe mersilahaken bapak ken maem ken ngangge basa krama inggih menika nek teng bapak ken ngagem basa tetembungan dahar, Pak. Tapi nek kiambek maem kados niku. Lek kiambak dadi ora pareng basane yang awake dhewe ya. Nggih, Pak, ngoten niku. Oh, lek nyang wong liya gawe krama alus, yen karo awake dhewe nganggo sing prasaja. Ngene Cah, dadi unggah-ungguh kuwi awake dhewe belajari saka ngendi sing pertama-pertamane kanggone bapak ibu dhewe ing omah. Yen nek omah dipelajari titik mboko titik, mengko awake dhewe metu saka omah iku iso kegawa. Dadi unggah-ungguh ngono kuwi. Tumindak sing ana ing tata krama. Lah dina iki babagan unggah-ungguh, awake dhewe bakal melajari babagan ki ana kompetensi dasar karo indikator. Kompetensine yaiku mengidentifikasi, memahami, menganalisis penggunaan bahasa lisan dalam berbagai situasi tata krama. Terus melakukan simulasi penggunaan bahasa daerah dalam berbagai konteks sesuai dengan tata krama. Indikatore yaitu mengidentifikasi unggah-ungguh basa, mengkarakteristikkan unggah-ungguh basa, mengaplikasikan penggunaan unggah-ungguh basa dalam teks pacelathon, pungkasane mengko nulis percakapan sesuai dengan kaidah unggah-ungguh basa. Ngono ya. Nah, tujuane iki mau sing tak andharake, bisa ngidentifikasi unggah-ungguh basa, bisa mengkarakteristikkan, iso bedak-bedakne. Oh iki ngoko alus, ngoko lugu, krama alus, krama lugu. Nah, lek wis iso bedakne, iso nggunakne ing teks pacelathon. Pacelathon kuwi teks percakapan. Lah sing terakhir engko lek wis paham kabeh, iso bedak-bedakne, iso nggunakne pacelathon, sing terakhir adewe iso nulis
teks percakapan sesuai dengan kaidah unggah-ungguh basa. Pambuka. Ing basa Jawa ana istilah kang diarani undha-usuk uga istilah unggah-ungguh. Apa bedane? Ayo, Leli. Bentenipun menawi unggah-ungguh nika ngéngingi sopan santun utawinipun tata krama. Tuladhanipun anggenipun matur utawa guneman kali tiyang ingkang langkung sepuh, Pak. Lajeng menawi undha usuk basa nika ngéngi tingkat tutur, Pak. Menawi matur kali tiyang ingkang langkung sepuh saenipun ngangge basa krama alus, Pak. Oh, lek unggah-ungguh babagan tumindak, lek undang-usuk babagan basane. Basane Pinter. nggih. Nggih, matur nuwun Leli. Saiki iki ana ayo delok film bareng-bareng. Iki film apa? Ayo didelok bareng-bareng. Nah, iki muga-muga iso kesetel. Ngomong Jawa gelem ngamalke pinggerane leluhure. Urip iki bakal ayem tentrem. Kepriye, Cah? Videonya apik apa ora? Baik sangat, Pak. Baik. Ayo, Ya. apik. Nah, saiki miturutmu kira-kira apa sing disinggung ing video mau? Coba Mbak Linda. Nggih, Pak. Wonten video wau niku ingkang kapisanan tulodo bocah-bocah sing boten gadah unggah-ungguh. Lajeng ingkang sing pungkasan niku bocah-bocah ingkang ginakake unggah-ungguh wonten lingkunganipun. Cetha banget. Wah, Pi. Terus miturutmu kepriye yen didelok saka kahanan saiki? Video mau trep apa ora? Laili. Menurut kula boten trep, Pak. Ora trepe piye, Nduk? Amargi menawi kula tingali lare sakmenika kathah ingkang ngangge basa Indonesia, Pak, anggenipun guneman. Ya, terus Lajeng menawi matur kalian tiyang sepuh teksi kathah anggenipun ngangge basa ngoko, teksi bingung bentenaken antawisipun basa ngoko kalian krama, Pak. ya, saiki wong tuwa iku terkadang kaya mau ya sing dicontoni nek film mau ana simbah sing nuturi marang putune utawa buyute mau gak ngerti, iku luwih seneng ngajari basa Indonesia atau basa manca tinimbang basane dhewe. Iki mau sing diandharake karo Mbak Endang sing pertama. Oh, wong tuaku tani, gak lulus sekolah lan sapane ora mergo latar belakang. Delok mbah mau, dhek gak didelok latar belakange, nanging besi mbah mau tetep ngajari marang putune, marang anake unggah-ungguh babagan basa Jawa. Wah, matur nuwun Laili. Terus Kartika. Miturutmu kira-kira kan ki mau nek gambare nek videone cah sekolah. Kira-kira perlu ora unggah-ungguh kuwi diandharake ing sekolahan utawa diwulangake? Nggih, perlu sangat Bapak. Amargi kan kadang teng sekolahan kedah enten unggah-ungguh ben lare-lare ugi saged ngetrepaken teng niki griya utawi lintune. Kaya ben terlatih. Apa-apa iku lek yen dilatih, didik-didik terus ditekuni bakalan iso terlatih, iso bakal apik. Matur nuwun Kartika. Nah, gegayutan karo iki Cah. Nah, iki sinau bareng-bareng wae babakan iki mau apa unggah-ungguh basa. Ya, ing dina iki sing bakal awake dhewe sinau bareng-bareng unggah-ungguh basa iku ana iki unggah-ungguh basa kebagi ana loro, basa ngoko lan basa krama. Lah, ngoko iku kebagi ana rong perangan, sing sepisan ngoko lugu, sing kepindhone ngoko alus. Basa krama uga kebagi ana loro, krama lugu lan krama alus. Ngoko lugu iki
basa ngoko sing ora kecampuran tembung-tembung krama inggil tumrap wong sing dijak rembugan. Terus ana meneh ngoko alus. Basa ngoko sing kecampuran tembung-tembung basa krama inggil. Terus krama lugu, basa krama sing tembunge lugu lan ora kecampuran krama inggil. Krama alus. Nah, basa krama alus biasanya disebut basa krama inggil yaiku basa krama sing kecampuran tembung-tembung krama inggil. Biasanya kanggo ngluhurake marang wong liya. Nah, nalika adewe arep caturan karo sapa wae iku sing kudu digatekake yaiku siji sapa sing dijak ngomong. Yen wong sing luwih tuwek nganggo basa krama, yen sak pantaran nganggo basa ngoko. Nah, sapa sing ngomong, sapa sing dijak omong, apa lan sapa sing diomongake iki. Ana pitakonan, Cah? Dereng, Pak. Oh, durung. Yen durung, ayo saiki LKPD-ne mau sing wis tak share iso dibuka lan iso dikerjakne. Tugase individu lho. Ayo, di-share individu. Ya, tugase individu sing di-share Bapak mau, mengko tak wae wektu 15 menit, mengko dicocokne bareng-bareng. Pit iki kagungane Pak Narko. Klebu ragam basa apa, Linda? Ngoko alus, Pak. Ngoko alus, pinter. Sing pungkasan, menawi panjenengan dereng kagungan arta benjang kemawon artanipun. Adi. Kromo alus. Romo alus. Nurun sapa, Di? Kula nurun golek leli. Waduh, nurun leli. Oh iya. Mboten, Dek, Pak. Mas Adi niku wau nurun kula. Oh iya. Nggih, malah nurun endang. Nah, ya. Iki sangka jawabane kanca-kancamu iki adewe iso nyimpulake piye carane nggunakake ngoko lugu, kepriye carane nggunakake ngoko alus, kepriye nggunakake carane krama lugu, lan kepriye nggunakake krama alus. Ngono ya. Iki iso disawang. Nah, iki mengko iso dicocokne nek anune. Ya, Cah. Kesimpulan dina iki mergo dhewe wis belajar babagan unggah-ungguh basa, dhewe wis bareng-bareng nyinaoni unggah-ungguh basa, ayo dipraktekake marang utamane marang wong tuane awake dhewe. Ning omah dhisik, ya. Iki mau karo bapak diusahane krama titik-titik. Nggih, mboten matur nuwun, sugeng enjing lan sak panunggalane. Ya. Nggih, Pak. Terus nyapu nek omah sebab apa-apa kuwi dimulai saka omah. Jadi yen omah kuwi kulino nganggo basa krama, mengko yen ing jaba ya bisa nganggo basa krama. Iku kesimpulane. Terus oh iya, tugase mau aja lali mengko dikirim ning kantong tugas, linke wis Bapak share nek GC. Nek Google Classroom dhewe-dhewe. Ku ngarep agendane PTM, pembelajaran tatap muka, dijogo awake, semangat, terus aja lali dipatuhi protokol kesehatan 3M, gawe masker iso karo apa, Cah? Gawe masker iso karo Jaga jarak. jaga jarak. Minggu ngarep muga-muga ketemu nek kelas, ade bakal ono agendane yaiku sing mau sing durung dibahas yaiku nulis teks pacelaton nganggo unggah-ungguh basa Jawa. Dadi mengko nek kelas ade bareng-bareng belajar piye carane nyinaoni teks pacelaton basa Jawa. Wis ngono wae kanggo panutup Bapak nyuwun Leli monggo dipimpin kanggo Kangge mungkasi pasinaonan basa Jawi dinten menika, monggo dedonga sesarengan. Dedonga kawiwitan. Matur nuwun. nggih matur nuwun. Yen enek kurang lupute Bapak nyuwun sepuro ya. Yen salah ucap lan sak panunggalane. Salam nggih Bapak Ibu nek omah kabeh muga-muga pinariangan sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.